Ora tak pecut lagi. Wes. Makasih Mbak Mano. Sama-sama, Mas. Larang dulu. Loh. Sama. Satu kali lagi. Siapa iki? Anu wae, aul karo pesek, Ayo nduk pesek ayo sing sepote nganggo introne tembang kangen. Ayo. Yuk, Mas. peseknya menikah ya. Ayo ya. Goyangannya dong. Goyangannya. Selamat malam Mbak Pesek. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Aul. Selamat malam Mas Akbar. Mbak Mano, tanggal 30 Mei Sri nikah. Jalur undangannya pisan. Dah kon buuh. Lah wong aku ki arep rabi. Loh, kok mboten rapi? Lah nyapa? Penak rondo ndi bisa mencintai ya Pak Lurah, Pak Camat, Pak Carik, Pak RT. Ngono ya. Anu, Mbak Aul kali Mbak Pesek. Niki mau mumpung introne tembang kangen, niki saking Mbok Par kirim gending tinggal katosna tembang kangen dadi ati. Nah, iki lho. Tembang kangen sik ya. Mengko tembang kangen mandhape ninggal katresnan. Ngono ya, ngono ya kena. Heeh, tembang kangen di medley ninggal katosnan. Sakit ya kanca-kanca nggih. Isami. Jam. Panjang. Ya, monggo ya langsung diangkat introne wis wau. Monggo. Betul dibawani. Enggak. Kok bawa. Mbak sampun lho ya. Engko mbok tagih. Dan ayo langsung Sri, monggo. Ayo Mbak Sri. Ya. Monggo. Semangat lho Sri, tak warai goyang ku nek pas mantan anyar ben-benan. Sri, Hai siap. tak warai goyang ku nek pas mantan anyar ben-benan. Pun goyangane. Engko bojomu ben dadi cipuk pelakor. Mangsa suwa. Iya buka celuk. Wayang wengi udan ati. Yo, yo, yo. Ayo kita nyanyi senggak.
Pano tak nuturaken sik ya. Ma, Ya lagu Allah. terus. Engko gun gara-gara ya. Tidak mau. Mak cawe sesaji kang sinuwun ayo tak derekke mak. Allah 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 moho agung. Allah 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 kang moho agung. Allah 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 moho agung. Allah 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 kang moho agung. Allah agung kang moho mulia. Agung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajawatata kancaro ong dene rama parana ong dwaja miwang bending ungkul